demit modal. Demit modal kubure banjir. Pak Bu, kubure banjir. Aku amit liwat ameh golek nggon sing garing. Aduh, liwat Bu nggih, liwat. Wajar ya, wong Semarang. Tak kira wis ora ono bojo. Wis do mati rapat budal Maknara. Leren sik. Mas riwet merinding ya. Ya krek. Balakno apa? Wajar. Semarang. Jangkrik. Lho kok digudak nang kono? Cah. Hei. Wah, iki ora wajar iki. Apa? Oh, piye? Oh, piye? Ora aku tutup musa. Kok mau digudak. Sapa sing gudak aku? Saiki aja ngono. Ono kowe. Ono kancane iki lek dijak dicelok-celok. Sarpono. Kene. Gugu. Pan. Apa? Prengok. Ono apa? Guri. Lah, hadiane ora ngono lah. Ora ono. Kene. Ada apa? Poci. Duduk. Apa? Popes. Alah yo. Popes. Pocong. Popram. Apa? Renang iki renang udan ada renang iki. Ora iso. Ojo udan dhisik. Hei, goblok iso baris ta ora? Balik ah. Lah iso balik. Teman-teman siap bareng. Yo. Siap gerak. Lencang kanan gerak. Ah, semangat. Yo. Gerak 11. Hah? Gerak sok. Tangannya. Istirahat di tempat gerak. Sikil gua ngene bikin bisa. Sikil lu nih semangat. Wes, jangan istirahat ah. Wes. Oh, tangan tuh wes tak. Wes lo kue. Instruksi. Wes. Siap gerak. Siap. Hormat gerak. Hormat tangan gua ngene. Wes tangan gue. Hormat kene lo. Tanganku ditaleni ora iso. Wes lu wes. Siap gerak. Adap kanan gerak. Hadap kanan. Hebat maning di. Iya malu. Jatuh. Gue malah contoh sih piye. Aman. Adas. Mulia iki mesti. Amet lah. Telas iku ya telas. Goblok. Iya, Cok. Aku melu, Mas. Aja melu. Mas. Apa kok melu? Melu apa? Iya, melu. Ketoprak ta ora?
ora kok delok. Ora. Apa ketoprak? Alah, dek nalika aku isih urip kok kencang-kencang delok ketoprak terus. Siapa? Siapa? Saiki. Iya. Ayo kowe. Sapa iki? Jenengan siapa nak, Dik? Mami. Wah, parane bener iki. Bener iki. Ayo kowe. Ayo. Lah kowe tau cerita mbek aku lho. Nah, pojok munggah nang geblak ya, Pak. Iya. Lah kowe kok swirake tok mati. Mati mungkin apa lho iki? Matiku. Yo. Tidak pitik. Pitik semene. Wes iki lho. Wes gede. Rungokno sik Ya apa? pitik ning dhuwur truk. Ora ngomong lah. Wes aja ganggu wae. Ora bakal ganggu. Aja ganggu ya. Ning aku tulungi. Ngapa deh? Iku culian. Sing ning dhuwur. Ya dhuwur. Jare kon kudu wis dhuwur. Piye nah? Dhuwur iki lho. Tali dhuwur sirah iki lho. Sirah uculi, tengah uculi, ngisor uculi, jero uculi kabeh. Iya ya. Ada ketok kowe. Iya ya, jabab bayi. Barengno. Wah, bisa pas urip iki ceriwes ngono lho. Sa, pocok iki gaul. Larekan blok kowe. Ngene iki sing gawe modin. Odin. Wih, rambutnya gondrong. Duduk, bener. Oh, mana bodoh ini ngetakno sapi telur. Ayo, ngono wae wedi. Ngetakno sapi telur lah. Ayo. Udah mesti dilawan anakku. Kok jadi bang? Aduh, go. Ojo wedi aku tak coploki lho. Iki lah. Ampun. Kejar, kejar.
Udan-udan piye kowe iki ditambah dengan udan ngono. Sedina kudu udan ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kenalkan nggih, nami kula muncul ganteng dhewe. Nggih. Nami kula Endang Sulastri ya. Ning cantik dhewe. Kowe tambah ayu, Dik. Ayo, Kang. Barko salam. Ah, manis deh. Walah, iki bunyi-bunyi iki ditimbali nang desa Tegal Dawa ya, Dik. Iya, Kang. Wah, rame meriah, Kang. Alhamdulillah, dudani barang. Boleh, iki moro udan iki aja dianggap musibah ngono lho, Dik. Ya terus piye, Kang? Dianggap rezeki ngono. Muga-muga rezekine kaya sing digawe iki mili kaya banyu udan bengi iki amin Allahumma. Sehat kabeh sak keluarga sak sing nonton amin Allahumma. Nah, ora diutang kaya kanca-kanca kene kabeh ya amin Allahumma. Alhamdulillah, amine berantem utange akeh kok. Kang ditambah kan. Wis ditambah piye terang ya terang dhewe delok wis terang alhamdulillah muga-muga aman nek engko pajar ngono alhamdulillah wis hibur masyarakat Tegal Dawa merek sing duwe gawe ngono Wahyu Manggala bolak-balik soal Tegal Dawa Dik iya kan wah seneng aku suarane kan ya kok iso wah wati sewane munggah gunung kan ngono iya ya alhamdulillah iji percaya karo Wahyu Manggala seneng karo Wahyu Manggala kena praele Mogol ngono saka desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati oh langsung ae nek badhe nimbali langsung hubungi nomere piro Kang ngono nawacane wis hafal kowe 08 wah koyo ndaya aku. Iso kabehane yo ndaya. Ora lakone kan. Ora apa-apa, penting gambyak aku seneng. Wis ayo bareng-bareng ndelok Wahyu Manggala nang Dawa ayo. Ayo kese. Wasik. Ayo banyak DJ lo.
Merangane para prajurit lan siswa-siswa saka Semarang akeh sing padha nandhang tatu. Bali ora usah bacotke perkara. Nuwun sewu Gusti Patih Wonosalami. Ojo anggep murid-murid saka Semarang wani pemerintahan ing Kasultanan Demak. Merga napa? Kabar teng Semarang niku pun sumebar bilih Guru Agung Syekh Siti Jenar sedane dikobrake dadi asu Blangmunjang. Perkara iki babar pisan aku ora ngerti. Lamun to gurumu mati dadi asu Blangmunjang nanging kabar oleh Kasultanan Demak Empintara pancen kaya ngono. Nanging aku ora ngerti dhewe lamun to guru mati dadi asu Blangmunjang. Ngono kuwi wong Demak senengane goroh. Kok bisa kondongon? Iso. Apa ya ono manungsa mati kok dadi asu Blangmunjang. Lagi iki aku krungu. Ya apa ora di? Pisan iki aku ngerti. Yo, saiki ngene wae. Perkara iki disuwak. Becik kowe bali ana ing Semarang, ora sapa bacotke yen to pengen ngerteni alang ujure makom Syekh Siti Jenar. Durpatih Wonosalam. Piye? Siswa-siswa saka Semarang kuwi gelem bali kalamun wis kirim donga maca tahlil ana ing makame Guru Agung Syekh. Yen kowe bacot kelakon dina iki tabrak rasa.